ingkang dipun sumbangsih dumateng para kadang-kadang saking lalatan lumajang benjing dipun lajengaken malih bako. Oh nggih, benjing. Mugi-mugi daning warga jani reok singo balilo pringgo jani ngambipun tanggani bapak Haji Kasim. Haji leres ngaten. Mugi-mugi ngrembaka. Rembaka. Ngantos sak lari-lari. Mbok bingih saking warga ageng jani reok wonten sedaya kalepatan kula minangka tiyang sepuh ingkang nggunaken pangapunten ingkang saageng ageng kula. Nek wonten kesumpen nggih, Pak. Benjing malih. Wonten papan panggenan ingkang sami wonten ing ladan geni langit Poncol Magetan. Nggih, kula saking menika bersambung dilanjut episode berikutnya besok pagi toh. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Iki kendala iki suwi ora dilakoni reo, dadi iki dilakoni. Gila kok nih, teko ikan bisa kok nih. Matur suwun, Pak Kiai. Matur suwun, dulur kurlap, Poncol, sampun sarengan, pelaku bareng-bareng galang dana kagem Semeru Muntur. Thank you.
Yeah.